luar biasa. Ya, nah, entaknya no, yuk. Mendat Sebarun kata Popo Pinten mereka sering katakan Cindy Laras Makaryo Sarang kalian audition mereka di mangga-manggan wonten aladan Taman Sari di mawon. Ugi Makaryo Sarang kalian live training Sekar Taji. Nah, sebarun duduk laris. Oh Roro Jumbrang nggih. Mbok ini mangke dumateng para pandemen pamiarsa Sutrisno Budaya Kesenian Jawi kebareng Badi Dono Swanten utawi paring pasibangsaipun panurunan sedalaken yo mangke-mangke menika kapurwakan saking Bapak dan kula panjenenganipun Pak. Bapak selamat keparang nyuwunipun Roro Jumbrang ya nggih. Kalau terakhir ugi segala waktu dumateng Rangga Mas Putu sarombongan kasih kicaken anggenipun pinarak lelenggahan ingkang sampun pikantuk kosgatan mugi karahapan kanthi syukur martu martikane pekalih. Ada permintaan kan? Ora. Marai nek ndan duti. Nek koplok-koplok. Ya dibalik no nek wis ngono kuwi. Ya balik, Cong. Dibalik sih, kan ada dibalik rapenak jarene. Iya ngono to. Iya kan toh? Ya toh? Sik 66 staf. Balik sih no. Sik 66 ya. Arang. Iya. Ya. Wilujeng dalu, Bapak. Wilujeng dalu. Nah, niki badhe ngersakaken nggih. Heeh. Badhe nyekar Roro Jumbrang. Menika Roro Jumbrang. Lah kula niki gadah dagangan kula niki 3 dosa. Celorok panjenengan pilih. Sing pundi? sing kidul ya. Oh, sing cendol dawet iki lho sing nyaman pilih. Ya. Ngatek Normal iki. ya. Ya sing normal mata. Oh, nggih, cocok. Sedekahaken menika nggih, Pak. Niki kapurwakan pangguga saking warga Gung Ngelaladan Tarang Raja buka pundhek kula Bapak Slamet kepareng nyuwun lagon. Roro Jumbrang katur panjenengan sedaya saking kata-kata Cindy Laras. Lah sumangga.